Ulating gulumu kaya nolae ula irus. Esemu kaya ula ijo sing arep nyakek. Ayune iki ayu tenan. Lho garwane dipati kok. Wis kanggo pirang sasi. Pun mboten ketung. Lho, najan wis kanggo ora apa-apa sing penting rasane kan isih padha. Wong ayu. Umpama bojoku kok kene tenan, Mak. Aku ora ngarang ketoprak. Tenan tak tinggal ketoprak dak dierek-ereki tanggaku terus. Wong ayu, sapa to sing dadi aranmu? Ulating gulumu kaya nolae ula irus. Esemu kaya ula ijo sing arep nyakek. Sapa jenenge? Nangis, aja nangis ah. Kakang iki ora ngambung kowe ya ora apa-apa aja nangis. Iki kok ngene kenapa? Kakak beli pedot. Kita suarane iki pedot. Linggirmu wis lawan. Iya. Ya Allah, ketoprak ya Allah. Kowe ayu pasuryanmu ning cacat ana suaramu. Gusti Kanjeng, Piye? sing dibetake jane nampane to. Ya ora suarane, sing dibutuhke iku. Nah, Aja ditutupi. pripun? Aja tutupi. Kagene mboten, kagene mboten. Ayu. Hah. Ini wong ayu. Kowe ora iso ngomong upama tak usadani kepiye? Gelem. Nanging ana syarate. Kowe bakal tak usadani mengko nek wis mari Kakang Kartologiman ambung ya. Hah? Mama. Mama. Oke. Dana wong ayu. Gulumu jan ora kates. Nak duwe kalung mok cilik wong ayu. Besok tak tukok kalung sing gedhi ya. Dana ngomong ayu. Dalam kakang. Tenan mandi. Jaluk tampa genek. Wong ayu sapa sing dadi jenengmu? Jenengku Heeh. Widoningrum. Widoningrum. Wido kuwi wis metandakno jodohku, ningrum kuwi kowe penak nak dijak omah-omah. Angger jeplak ae.